ngene ekrim koyo ngene iki jare healing. Ora ki gedhi-gedhi iki peh bingung. Jomplang. Lah mojok nang kene wong telu terus konone jomplang jengah tok goblok kok kasih iki piye lek mikir. Ekrim koyo ngene iki lho ngene pinggir laut ekrim ngene jare healing. Muga-muga selamat lah. Ya selamat lah. Selamat balik selamat. Wah, lu mudun iku wedi lumari iki. Wah, bae aja omongan mblek. Coba watu ge. Gede, Pakde. Oh, yang dhuwur ae kesempatan watu bareng krim koyo ngene iki lho. Dari kok link lho. Dalane krim gek kono laut lho. Youtuber bumi ngekram ekrim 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 aku mudi lo delok terjal koyo ngono iki lho wis teko ngarep kae lho wis teko kuning-kuning iki wis delok kono ki laut lo cah dhuwure sak meneh iki lho ekrime pol ekrim pol nggih ya Allah gek medun iki lho ketinggian 10.000 kaki lho lha koyo ngerti-ngerti 10.000 emang